Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya. Gimana kabarnya? Sehat kan? Ya, sehatlah. Jangan sampai sakit. Ini baru aja pulang jualan, kawan-kawan. Tadi ngevlog dikit-dikit waktu jualan. Ya gak dikit sih, ya agak banyak sih. Oh ya, sebelum lanjut nonton videonya, saya doakan kepada yang menonton video ini dan juga para subscriber, moga-moga diberi kesehatan selalu dan juga rezekinya ditambah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Monggo saksikan terus videonya. Cacus. Ini kawan-kawan kondisi pagi hari. Nah. Nah, ini Pak Es Blonjo. Blonjo apa Pak? Keteri. Ter ini api-api lumayan Pak. Aku ki sawira ngevlog pas dodol Pak ya. Ngomong Pak. Lha gen tepak lo Mak ngene iki Mak. Kapan maneh Mak iso mlebu HP? Enggak sedeng ngene Mak. Waduh lah ya iki lah. Nyambil teri to, Mak. Malah tepal, Mak, Mak. Tomati sampean milih, Mak. Mangen sing rada mblotong titik, Mak. Sing setunggal rada mblotong, wow. HP ini untungnya api, Mak. Dadine ning kene urung maca ketok maca, Mak. Disulap pisan. Nggih. Pak Di kan bidal teman niku, Mak. Niki Pak Anu. Pak Man? Oh. Kalih ewu setengah, Mak. Tasik dereng enten Mak tel mriki, Mak. Ora ngene aku. Opo ngene aku pokoke. Iki mang piro, Mak? Iwak, Mak. Regane, Mak. Pinten? Amit. Nggih, pas, Mak. Pinten, Mak? Nggih. Kula wau mboten beto 6.000. Heeh. Iwak napa to, Mak? Lemuru. Oh, lemuru, nggih. Uduk. Pak Man. Kula wau pas mboten beto, Mak, pas iwak regane mendemi, ya, Mak. Tangkal. Semoe pakai kayak wong. Alah. Nggih, nggih. Wong panen iki yo. Kali merunggi gunung sing kelongki ora dino pangkah mbok gowo apa lek ana pangkah payu. Lho. Oh, lah kadang anu lho Mak goreng piyambak lho Mak kula, Mak. Empat lima setengah pertama pare 4.000 Mak. Poh tapi super loh Mak, asli super jenen pare ini. Le gede gede kaya ngono Mak. Kacang karo berah nek bengok sak kresek cilik lo bisa nek seminggu ra digodhog lho Mak ya. Kuwi lho Mak timbang dadak godhog bengok ngene aku enek. Pripon pripon Pak, pripon Pak. Si kawan-kawan. Nggih. Oke Pak, terima kasih. Alah sembarang. Curuhe sampe loro. Heeh, ora kaya iki. Malah repot Mak juru. Berat iki malah. Bar iki lho opo? Niki to Mak, jenengan barang lho Mak. Alah wong dodolmu ora mesti kon kono dadak. Ya kadang kan repot barang Pak nggih. Lah ning sayan barang. Gambare dadek iki ngendi? Pripon pripon Mak, pripon Mak? Nyang, tambah piro kuwi? Jeneng 2 wau tasik 500. Eh, 4.000 setengah, 4.000 setengah Mak, Mak kleru Mak, Mak. Berarti kurang 1.500 Mak jenenge telu. Kurang 1.500. Nggih.
Ini. Oke. Aku mung 1500 lagi 2,5 lho, Mak. Sik susuk 1,5 berarti. Kurang kan mae kurang 1500, Mak. Lah nggih berarti tasik 1,5 nggih. Mung dhuwit kresek kok cagrok lho kan semangat. Lah nggih piye to, Mak? Senene lho, Mak. Tak kon jukuk-jukuk dhewe kok iso bingung dhewe iki ya. Senang anu. Punten. Pare 4000. 5. Rokok ya, Mbak, rokok ya, Mbak. Capar 1,500. Lek siji mak loro 2,5. Piye, Mbak? 5. 5, berarti 6,5. 2,5, Mak. Silah tak itu tak tasik. Jenenge. Pinten, Mak? 2 tasik 1,500. Jusep pokat niki wau koyoke kok mboten enten to, Mak. Tambah pinten, Mak? 1,500 nggih, Mak. Tasik 1,500, Mak. Terima kasih, Mak. Mangko lek dolanan HP aja lali, Mak. Mas Londo Channel. Mas Londo Channel, Mak. Nang 2000, Mak. Sak monok 2000 to, diinya 1000 kok ning etek. Etek gendi iki. Pancasila. Yo. Kuwi iki nyapon asli, Mbak. Asli. Kuwi asing ngadol sapa kuwi senenane engko. Alah. Yo niki sing dilebokne aku koyo ngene iki yo mok. Lha kan wis macak to Mbak Isan, Mbak. Macak pupung to. Tetapi apik kok lambene. Iki aku yo mok. Ngono ya. Oh. Lebih mak. Heeh ora mak. Heeh apa ora mak? Apa sing delok kok koyo ngene arek. Aduh. Lah iki HP ku pernah reg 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 tak gowo guyu. Berat iki. Kalian napa niku, Bu? Ya kok sing video to, Mer. Joget pisan no. Brambang ning sarku, Mbak. Kono, Mbak. Heeh. Brambang 5000, Mbak. Kelan kacang. Kapan? Brambang ono oh, Mbak rada larang saiki, Mbak Brambang, Mbak. Kan ya sekali gayung ya, Mak ya. Ya mbok menawa lho mak ngene iki mak. Ya iki lho kacang iki. Pak Bro arep ngendi? Negeri iki lho mak. Wah, lha ya iki cocok. Sami lho Pak lah. Oh, gedeng. Pak Bro Mas Londo Channel tak gelem delok channelku lho sampean. Channelku Mas Londo Channel. Aku ndelok kayak pas sampean. Gimana lu tek Pak. Wah, jan cocok nih kok. Jajan iki apa? Jajan iki akeh sing gak teko, Mbak. Sing ngono tok ya, ya apa to, Mbak? Enak lo kuwi. Lah sing jiko mae sing bayar anak dadi aku ya bingung tolah ya. 2000 Mbak lading iki Mbak pusaka keris empu gandring sing ngetok. Nah kuwi. Enggak usah grogi Mak susuk ejek Mak. Sopo Mak sing gawane Mak? Loh, neng di Bela, Mak? Bela neng ini ibuke kono. Walah. Pirang dino Mak wisan, Mak? Nang sik di ini. Walah. Aku yo iki arep ndelok dagang aku sing isih apa ae ngono, Mak. Kecap, Mbak. Kecap ning jero, Mbak. Ketutupan apa jenenge? Cilik-cilik iki, Mak. Oh, Mbak. Ya, cilik gendang tempe aku gendang tuku neh. Lah ora ngono aku randang entuk bati, no. Seribuan, Mbak. Yo, Mak, yo. Ladinge diceluk nganu Mbak ini nyauri. Nyauri biasanya ladingku. Lading Sektio Mama. Arep masak apa Mak gua, Mak? Di tekek nek kono lho, Mak. HP ku horek. Ya. Nggih, Mak, nggih, Mak. Banyak ae. Ki mbake masak apa tahu karo campur apa kecap? Arep ngene, Mbak. Masak
tahu. Oke, Mak, terima kasih. Seribuan, Mbak, wis jenenge opak. Mbok. Kacang, Mbok, murah, Mbok. Pelang mulai kacang. Lah sing sing tepak loh, Mbok. Enak, Mbok. Amit, Mbak. 1 2 3 karepone, Mbak. 3.000. Ha, nggih. 1.000-an, Mak, nggih. Ngeten, Mbak. Terima kasih. Apa to, Mbak? Opak. Oh, segede to, Mbak. Aku jarang dicantoli lho, Mbak, segede, Mbak. Demen aku sing cilik-cilik ngono lho, Mbak. Penak, Mbak. Nah, ini kalau Mak latih, Mak, tak selempetne, Mak. Biasane Mak kae lho, Mak, kerise, Mak. Lah. Nyapa to kon dhuwur, Mak. Kok ngesori iki lho, Mak. Ndik tempe iki lho, Mak, iki lho, Mak, kene lho. Nah, ya kuwi lho, Mak. Keris sakti ya, Mak. Gelis kuwi ya, Mak, malan, Mak. Minyak larang apa sakian? Hah? Minyaknya awes sak niki. Larang pi, kurang 500 mbak. Nggih, Mak, terima kasih. Kurang 500. Oke, Mak. Sesuk-sesuk kan. Enak le paling 500. Enak sing loro pisan, Mbok. Nggih, Mak, nggih. Tu mana wong tuku di vlog. Di vlog apa to, Mbok? Heeh, Mbok. Engko tak lebokne YouTube, Mbok. Lah iya, enggak apa-apa to, Mbok. Ah, nggih. Beri ora apa-apa to, Mbok? Wong sampean dikerep. Sampean dikerep di vlog. Sampean dikerep di vlog, Mbok. Ih, jual di. Tahun tahu mak, astagfirullah aku ditekoki. Telas mak nggih, tahun tahu sih. Niki wau dinane sab. Niki wau brio kemis to mak. Eh. Lah setu. Sing iki jumapon. Wong nggih ding mbok Sabtu mbok. Aku memang setu mak e kelo mbok kleru mbok aku memang setu mak e kemis. Tahunane pengerane gur tempe tok arah. Heeh mbok. Lha terus apa mbok serang goreng? Usus mbok, usus goreng, Mbok. Nah, anak edenge tuku. Usus goreng. 1000 sak itu ya. Api-api tapi. Heeh, api-api mbok, wayu-wayu sing sewan. Apik sing sewan timbang sing 2000-an. Lho, apik to. Rowesi-resi mbok. Terus tuku opo kok ora enak lauk-lauk. Oh, opo mbok? Wis goreng tuku opak kowe ae sitok. Lah engko iwak yo goreng to mbok yo anduh. Tepak tempe lho mbok, gedhi engko nggih papan-papan menawa enek nganu sing moro ya. Anak putu jajali. Mbak, jajal pisan-pisan guyu lho, Mbak. Hah? Guyu. Nah, ketok luwes lho, Mbak. Ketok luwes, Mbak, Mbak. Terong iki ngene ati terong pondo kan. Pondo, Mbak. Iki seje, Mbak, iki kan iki lalap. Ujek lah kutu. Tepel, Mbak. Tepang, Mbak, malan, Mbak. Tepel larang ora. Yo jane ora, Mbak, larang, Mbak. Terong iki. Nggih. Yes, iki pumpung aku meneh 1500 ya, Mbok. 1500 pumpung meneh iki. Nggih. Yes.